SD. Nggih, sing waya. Nika wis njaluk gamelan kok, Pak. Nyeni budaya. Budaya wong ya rembesane budaya kok. Iso nabuh, iso ndalang, iso gareng. Tak tukokne gamelan, Pak. Lah terus kenong siji tok nggo les dungdung. Oh alah alah. Ya nut kemampuane, Pak. Nut kemampuan. Sing baku wong tuwa ndonga insyaallah tegese engko iso kabul, iso kanggo napake laku anak-anake. Bener, Mas. Mbah, yen to paring dawuh Mas Garing ki jan kaya ustad tenan. Kula ki nek ndongakne wong apik, wadene urip kula dhewe muntir, Pak. Tegese luwih becik ndonga apik marang wong liya, pangajap iso balik luwih apik ning awake dhewe. Betul. Ning nek ngucape ki ala ning wong liya, engko nek bakale luwih ala balik ning awake dhewe lak luwih rekoso. Sesuatu yang baik ndang dilakoni, ndang ditindakne nggih to, Mas. Tegese menyegerakan kebaikan. Nggih. Oh, saestu Mas niku. Cocok. Jenengan swarga kali neraka pilih pundi, Mas? Swarga. Hah? Swarga. Swarga kali neraka? Nggih swarga to, Pak. Wah, kamangka dari kecil sekolah agama wis ditajarke. Ya, supaya berperilakulah baik supaya nek esuk mben kowe munggah swarga. Tetep gadangane swarga. Sesuatu yang baik ndang dilaksanakan ndang ditindakne nggih to? Betul. Jenengan milih swarga. Ya ndak budal. Oh, kepleset aku. Kepleset nggon menyegerakan iki mau. Lah dadi sesuatu ki ora kudu kok merungsung. Ora kesusu lho. Nggih. Oh, mati iki kabeh nglakoni. Nggih. Ora entuk wedi. Gelem ditandur ya kudu gelem dipanen. Nggih. Mula tembunge mati hurufe MATI. Tegese M makhluk semua yang bernyawa pasti akan meninggal atau mati. Nggih mboten? Nggih. Terus M akan tetapi tidak tahu kapan tiba saat dan waktunya. Betul. Nggih mboten? Nggih. T tidak harus sakit dulu dan tidak harus tua terlebih dahulu. Nggih mboten? Nggih. I iki sing jenenge takdir. Oh, cetha. Oh, Matio. Wong mati kok iso iki dadi Matio to jenenge. Orang rembug gon mati. Ning rembug ndongakne Mas Bayu. Muga-muga Mas Bayu bar kagungan hajat rezekine tambah ngrembaka. Amin. Ora lokak tambah kebak. Ora kelong bisa gumolong. Insyaallah tahun ngarep tetep syukuran melih. Nanggap dalang Pak Alek. Amin amin Mas. Sing ngusulke kula berarti kula katut. Nggih. Ngantek dalang Alek sok ben ganti dagelan. Titenono. Janji kula mayang jenengan mesti kula cangke wonten Samarinda ya tak cangke. Cangking. Sesuk jenengan teng pundi, Mas? Sesuk kula ten Kalteng, Pak. Lah kok ora pajak? Kula manut wong kula sing ngajak nggih mung dagelan kok, Pak. Dadi urane anggarane mung cukup sithik. Wis sampean sesuk ya mayang dhewe. Nggih. Pak, elok kangge banget nggih. Nggih. Penonton. Iki sing diantu-antu penonton jutaan iki tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona, sang idola. Nggih. Nek cara tembunge iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah. Nah, idola Genduk Niken Salindri. Nah, langkung prayogi katuran nggih. Iya, monggo. Pak Engkang Murba. Nggih. Monggo Nduk Niken Salindri kepareng minggah wonten panggungan. Yo, Cok. Di sepoti, Cok. Yo. Iya. Mangga genduk Niken katuran minggah wonten ing tanggo paring panglipur iya ora miyanti mugi berkah Allahumma amin penonton pada senang wayang pada jalan disambut nganggo mercon. Eloke Mbak Niken